pokoknya iki dhewe iku. Apa? Corona sampe terus. Oh. Bos kurek. Ande. Lho, sumpah kau gak ada duit aku ngene iki. Ah, majok mari ngene ya? Iya, siap. Dal majok. Ah, udah. Cepetan. Isik. Ah, boran. Kemarin. Iya. Nopo cerita. Pleh. Kurang seter nak pos ngene, Pleh. Yo keadaan sepi ngene. Sepi kan wong belas. Maruna ngenteni ya. Sok tak gak, Bro. Ayah, ada. Oh, mangsa rek. Ada. Dek. Gila iki ngene iki. Store. Gila. Kan duwe aku mas. Pane ono. Lu iku. Aku presen sik. Kene. Lu gak ada. Anak iki tok lho lak ngene. Wis kene. Oh, mas aku butuh. Aku foto iki. Wilayah store. Ayo. Kan duwe. Ini bosan lagi. Ya. Ah, Bro, balik mana? Lunggu. Nang. Tak boleh cerita. Iku lak duwe kenalan iku sih. Anak-anak buah ngono sih. Ya, kowe pake aku. Apa? Jaluk tolong kok. Amang dipajak ya. Sopo majekon wani-wani ne? Tak terapa langsung ayo. Awis. Cok ngase aku ngono. Karo. Bobot emosi. Pleh. Puter nak bos ayo. Ayo. Nah, dipanggone mang. Yo kene mau aku. Kalau kira cekat mau Ya apa ciri-ciri ini preman sing Arek narik kon? loro, kuru-kuru pokoke kok. Aduh wis ngali iki. Ais, balik. Es kemang. Ngono ah. Digoleki kok ae maneh. Kate udan. Pleh. Bos mana ndi? Karo. Oke memang. Loh. Tiga rek, Dek. Tiga rek. Kan di mang duwe. Ono wae. Mang satu tempat titik kok. Oh, iki koncoku lawas. Karo. Bos. Kurang ya, Mas ya. Awas kunde ya. Wah, aku rada ngene. Kowe Mas, kurang Mas. Ayo. Nggih, hati-hati Mas. Konco opo? Cocok titik. Kok coba iki? Koncoku lawas. Karo harus perani, Bos. Ya. Jos. Karo anak Gede. kancamu mau. Aku gede mana? Sumpah kau ini. Iya. Saya berarti yang berpajak itu. Duitku. Tak kena duitku dewe lah. Kejadian sebelumnya. Tapi masalahnya ono iki wis Wis ono aku bawa tuh kayak konco ya. Kayak konco. Ono isak mono ya. Apa kuwi? Wah,